kang pantes yukya pinilih sinengker nggotu lodho sebit rontang ranting ngangles kekes kesandung wuyung nenggih Risang Rama Wijaya lamun wengi tansah kaimpi-impi yen siang tansah gawang-gawang citrane Dewi Sinta linali saya ngalela rinasa wimbuh ngrerujitna Leginagas tambah angranui tambuh-tambuh kang sinedya leng-leng linglung pupus pepes gregeting urip ingkang kagana ing pengangen-angen amungi caling garwa Rekyan Sinta ya ya
sinaratan pangesti kasuryan Kalingga Candra ingkang werdine nenggih mamardi ayuning bawana kanthi sarana amedhar luring budaya iku wilungiting kagunan kina kang sinebat ringgit purwa olahing pundi tawa ingkang minangka pambukaning kandha gumelaring nagari Pancawati inggih sinebat pesanggrahan Mangliawan pramila winastan nagari Pancawati karana dumadi saking pujaning Jawata gangsal aninggih wau Sang Hyang Indra, Sang Hyang Kuwera, Sang Hyang Surya, Sang Hyang Candra, tuwin Sang Hyang Kartika. Sarta ugi sinebat pesanggrahan Mangliawan kalebet dumunung wonten lengkeng Gunung Mangliawan. Negari alit bebasa namung sak eyuping payung parandene nalika semana nedhengan sik jaman kencana. Mila wenang sinebat negara kang panjang punjung pasir wukir Lajinawi gemah ripah karta tata tur raharja. Panjang pinarda pocapane punjung luhur kawibawani. Wus kasusra kuncaraning bangsa tumekeng manca awit negari Pancawati tuhu ageng tur inggih agung dasar ayom tur inggih ayem. Aninggih sinten to wenang dene capna Sang Nata kang asta pusaraning praja jejuluk Prabu Ramawijaya inggih Prabu Regawa ya Ragutama inggih Sang Nata Prabu Wisnumurti nyata lamun Narendra Pancawati tuhu Narendra Sumbaga Wirutama dasar pambektan wita Darmahita Samahita Sarahita alamping pengadilan nindakaken dana siasat liridatan ambau kapine nalika sang katong nuju miyos ing siti inggil binata-rata lenggahing dampar denta ingkang pinathik ing Nawaratna pinalipit kencana sinongsongan kertas jene pinarada byur kinebutan laring manyura kanan tanah pikiring kongas mangambar gantene sang katong ngantos dugi paningrat kaya para mbanjani manggung ketanggung biyada pawongan kang sami ngampil upacara nata sinten to ing kepareng mangayuna ing ngarsanata nenggih Narendra nggawa Kiskendha Sang Narpati Sugriwa wanara ageng inggil sagupa penceng gedene dasar Seti Mandraguna prawira Jaing Palugon datan kantun sineba ingkang raying giri kastuba kekasih Raden Laksmana Mrodaka wonten ing para wingking nenggih warangka nggawa Kiskendha kekasih Raden Patih Prawara Anila sawetawis lenggahing Prabu Rama dereng kapiyarsa dadi pengendikane teka mangkono aturing Narpati Sugriwa mecah marang sepine kang swasana dan sembah niring ulun kapurba
ring sang murbeng rap sing tasih mawe puka sawegung ring delahan dian kanang manuju ing rinjeng nayakaning ratu teng ratutama manggo manugrahing len sewa sugata tang husmino tidem sruning pananggilan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening sang narepa kang mahambek maratutama sasat manengen jawata mangun kahonengan sesumu ing nitya wingit kasrepan tiasing narendra pantiasing narendra punjul samining tumitah berbudi mandana raras yuwa kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu kang abdi pun Sugriwa nyuwun bumi samudra pangaksami ya labet menapa awit kula kemawani matur wonten ngarsa Madukana ingkang tanpa tinimbalan dosinuwun
sampun dang wanggen kula ngabiyantara ing ngarsa Prabu namung paduka sinuwun dereng kepareng-paring dawuh kepara kula tingali kados nembe ketaman Urudatos sinuwun menawi kula ingkang kagalih lepat kula nyuwun pangapunten saha kula sagah andantos ing kalepatan kula wau kuwatos sing manah kula menawi paduka sinuwun boten enggal paring dawuh tartamtu damel goreh urungipun sang misuwan ngabiyantara menika sinuwun hanjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mre Sekar gadung kongas kandanya maweh raras renaning driya